Panas laku ora gawa payung sandale diseret lamaane plentung Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Om Ige. Nggih, lama enggak jumpa. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat, Om Ige. Om Ige pripun kabare? Ya dongamu, Nduk Cahayu, sehat. Alhamdulillah sehat. Panjenengan niku ketriyen nganti saniki niku awet nggih, Om? Awet piye? Tidak ada perubahan nggih. Tidak ada perubahan, Mas. Tetap awet nggih. Awet nom ngono ya. Pak Sigit niku kan wajahnya diformalin. Awet nggih. Unikan iki wiwit cilik lho, Pak. Angger biyen tak takoni, cita-citane apa, Nduk? Kula pengen dadi dokter kecantikan. Kebiyen pengen dadi dokter kecantikan. Tapi kan nggih mboten meleset, pranyatane piyayine nggih cantik, piyayine nggih anggun, tur ya pinter golek duit. Wah. Rumangsane kok Nggih. Sesuk terus bablas Jakarta. bablas Jakarta. Bar Jakarta terus Surabaya. Surabaya. Medion terus Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Iku. Mbak Niken kok ditimbali keluarga ageng Burate khususipun Mas Anggra. Menika kagungan nadar menika. Oh pun buka kupat war apa dereng? Dereng. Oh nggih bibar niki. Bibar niki. Niki nanti sebelum nembang lagun-lagun yang lain nanti ada request. Kenapa menika? Nggih meniki Mas Anggra badhe nembang sisan munggah napa niku jenenge nganu kupat luar. Kupat luar awit sampun dipun siapaken wonten nginggil nggih menika jenang piring patang abang, jenang piring patang abang menika jenang abang patang piring. Lah ya wingi lho. Jenang piring patang abang. Lah. Senang abang petang piring. Nggih. Kagem menapa kesuksesan luaripun pahargan wonten ing Galuh punika Pak Sigit. Nggih. Tapi mbok bilih sepatah dua patah kata Mbak Niken untuk keluarga besar Ibu Ratih. Monggo Mbak. Sampun pirsa nggih Bu Ratih. Sampun. Sing pundi Mbak? Lambo. Menika ingkang lenggah menika. Alah cocokan pirsa. Sing nika Jilbab hitam. Damel moto. Kacamata kok mata kaca. Berarti Biru. nggih mugi-mugi kagem Burate sekeluarga besar lan ugi Ade Alfiano. Ya toh? Nggih Betul. Dipun paringi panjang umure, Amin. sehat Amin. selamat wilujeng. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Buat Ade Alfiano semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Pokoknya tercapai cita-citanya. Doa yang terbaik. Betul. Mas Anggra Mbak Niken, Mas Anggra menika nadar. Nek kagungan momongan kagungan putra ngrawuhi Mbak Niken. Lah alhamdulillah pun lahir kakung nggih menika di Rasat. Oh ngaten. Berarti niki acarane kathah nggih. Kata tasakuran terus kitanan terus lahir napa niku putrane Mas Anggra. Pengiritan ya. Terus esuk-esuk terus enten acara melih. Apa? Mendem niki lah niki kan dipendem. Alhamdulillah. Teng pojokan damel tolak balak. Nggih. Om Yudo. Dalam Mbak Niken. Kamu boleh nggak di sini aja? Oh boleh. Soalnya kayak aku mencium aroma-aroma batang nggak enak gitu, tahu nggak sih? Masa sih? Iya kamu kalau di sini cium enak nggak? Enak, seger. Kamu kalau hadap sini enak kan? Enak. Coba kamu hadap ke sana Kok kayak ada teleknya ya? Iya telek kayak nggak enak gitu loh baunya. Iya, kalau begini kan loh pasangan serasi ideal sekali. Ibarat Romi dan Yuli. Kamu juga ibarat Romeo dan Juliet. Mbak Niken sebagai Juliet, mondol pencopet. Copet setara ya ning nggonmu kok. Lah ora pantes blas kok kowe nek karo Mbak Niken. Aja menghalangi kecantikan Iya, Mbak iya, Niken, iya, aja jangan, menghalangi, jangan. mundura. Oh, Wah. wong kok iso. Piyayine lho menik-menik, cantik, suaranya bagus, bertalenta ora kaya anakmu.
Ah, anakku sing wedok meng ngono ora apa-apa, tapi sing lanang le. Lho, anakmu sing lanang nyapa? Suarane apik. Lho, mboten kok suara apik. Bar lulus SMA. Lulus SMA. Heeh. Langsung ning Polres Rembang le. Wah, dadi polisi, Mas. Sing ngomong sapa? Lah ning Polres Rembang Kecekel kok. oh kecekel kok sombong iki lho kok iso. Ya kan Polres. itu buah jatuh apa? Buah jatuh. Buah itu kalau jatuh tidak jauh dari Iya pohonnya. kan dia pencopet anaknya. Ora mesti. Ora mesti. Lah nek pas digondol codot ceblok ya adoh. Oh iya. Pasar buah ke sak pasar buah tok ora ono wite. Maksudnya kacang ki lho gak ninggal lanjaran. Alah kacang enek sing nganggo lanjaran. Kacang apa? Kacang atom ora nganggo lanjaran. Ngengkel iku lho gula kowe iki kok. Iki lho Mbak Niken ki lho supaya lilih hatine kowe kudu ngrayu. Iso apa ora? Ndase kaya neker. Mbak Niken, Ya. kamu punya uang 2000 enggak? Ih. Kenapa kamu tanya gitu? Karena buat markir hatiku ke hatimu. Alah. Sekarang nggak usum kalau parkir itu uangnya 2000. Golek sing murah. Sekarang usumnya QRIS. Qris. Kamu tahu Qris gak sih? Apa, Pak? Desa ora ngerti Qris. Nyuri siapa? Qris iki lho sing diselempitne nang kene iki lho. Kae Keris. Ya sing bener ya keris kuwi. Mbak Niken, Ya. mobil yang paling kamu suka itu apa? BYD. Enggak bagus itu. Yang bagus itu Ayla. Lho kuwi murah lho, Ndang. Ayolah. Ayla karena I love you. Nggak mau. Liwat akikmu lho makhluk. Tara ben kenek Rayuanmu tidak membuat Rayuannya terpesona padamu. tidak bisa membuat terpesona. Beda dong kalau dengan saya. Coba Iya. kamu. Coba pelok 6 sepinten, Mas? 6. Aku suka kalau dirayu-rayu pakai gini. Lagu. Sayang Nimas kesayangan koyonge ya ora enak ora ya ora ya ora lho ya lagi ngene tok lho ya ora lagi ngene tok ya Mas Sigit lagi ngene tok ikan wis klepek padahal cuma ngene Percaya nek Aku Aisik, aku tahu kamu menyanyikan lagu itu. Sayang. Iya, pernah. Kesayanganku koyo ngopo rasane ati iki. suwe Ra krungu pawartamu. Bingung rasane nandani Nimas Pengen modal. sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi. Apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi. Aku tahu lanjutannya. Piye. Iki pengemis hatiku mirip. Apik. Ya bener. Kok kaya pengemis tenan. Terima kasih. Sama-sama. Kok iso terima kasih lho. Coba nek pancen kowe iso ya tunjukkanlah Iya, pakai kebisaanmu. lagu-lagu kayak Am Yudo gini lagu yang Nuansanya terbaru. percintaan, nuansanya lo kasmaran. Selindro. Wih, Edan. Tayang kita ning Debagong. alah nembang bliru iki mesti. Dirungokno sik. Ya. Memanismu. Salah. Lancang sampean. Nuansa percintaan, nuansa Nuansa ketresnan. percintaan no. Oke. Sopo manis. Alah, rusuhe tak Oh mikir tapuk ini kok. Kuwi iki selentik. Ini lho tapuk. Ini wis. Ndul iki ora. Momo Ya. jiji. Momo jiji. Rukun Islam. Alah kok iso percintaan kok tekan rukun Islam ki lho. Percintaan iki ben rukun.
Wah iso, ya lagu sing nuansanya gandrung ngono kok iso. Yang ada kendangnya, yang ada ininya, semua Itu. main. Tetep slendro. Woi, pisan mau slendro. Ha. Sinebut pahlawan putri. Oh iya, niken itu ibarat seorang pahlawan. Pahlawan bagi keluarga, pahlawan bagi siapa saja. Cocok, sesuai, cocok. Aku bar iki Mas Agra sing munggah. Bar Nggih, iki dirapungi sik. Betul. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban no Tuhan. Wong Tuban yo nyembah Tuhan. Oh iya astagfirullah aku kok Kene iki nggon ketoprak lho kene iki. Ketoprak lho. Kene iki ketoprak AW ngene ngono. Asli Wijaya. Kowe apa ora ngerti nek liwat enek tulisan AW. Oh iya aku lewat anak lamune tulisane AW. Tulisannya piye? AW. Putra Kanjeng Sira lawe. Putra Kanjeng Sira awe. Bosipun wonten ngandhap kalih Mas Totok Seronto. Nggih. Duk kong prangkong. Kualik. Dok prangkung. Marai we. Salah. Lah salah lho sampean. Eta kowe Wiratmaya Sriuning coba digandrung. Bang, jak omong nembang terus. Yayi Sriuning. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi Sriuning. Apa enek Wiratmaya guyune kaya sabrangan ngono kuwi. Lah piye? Wiratmaya ki guyune sithik ae, paling ora ya ping 4 lah. Ngono ae. Yayi Sriuning. Ora usah ditungi nggo driji. Ya, pendadak Mara diitung barang. gage caketa marang pun Kakang Yayi. Wis pirang-pirang dina aku pengin Contohno cak Yuda contohno. Wong kok iso ngene lho mustikaning jagat tepung gelang anggonku ngupati wanutya sing dadi gegantilaning nala memani ing netra wong ayu katresnanku ya mung kanggo sliramu iki tenan jare lho Oh kanggo jare iki tenan jare lho ngono iso ora kowe isa iki tenan omong sik gage leh kowe nganggo omongan sik Yayi mustikaning jagat ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning bumi ya mung siji siramu sing tak tresnani iki tenan jare kaya kapak kendol kaya nguntal pil pancen iki ya kaya padha karo rabi to iki Kok iso? lah wong kene pengen bodho nyedak karo awakmu ora iso mung aku sing iso nyedak iso demek iki tenan jare coba ganti sing Sriuning sing nembang nduk niki aku kepengin ngrungokke suaramu iki tenan ngono Dan aku kepengin krungu suaramu Yayi iki tenan jare Terus ya. Lah ya. Duk perang Duk kung prang Dak perang ngabacana ngebelo Bebelo. arek bebelo golek kanca terus ngebel sik Bebelo Wiratmaya. mlete cah mlaku rono terus jual mahal teteh tan wurung Sriuning gundul gugur terus digunduli niki dadi kusumaning rasah wis metu cikal Bang rasah
bangsa satu lagu seriuning nanti Ya, Mas. request saya Mas Anggra nanti Denok nanti. Oke, Biar oke. seriuning sih, seriuning Siap, sih. oke, oke, oke. Monggo. Sering, yuk. Srihaning mesti kutuban lapet tresno dene sapaya pati marang Raden Wirasmaya kang bos prasangsa ananteng berhenti karya Mbah Sukron Suwanda. cangkeme warek kok katresnan ning Wiratoya ning Rarasri Dangdutnya
biasa malam hari ini disiarkan secara serentak 11 channel. Wow. Hebat. Sigit channel, Awat Maja dan lain-lain. Wakeh tenan iki. Spektakuler Ning pokoknya. Sigit channel mau wis meh 2500 apa pira nggo. Alah. Jadi channel Mas Anggra barang. Nah, iki engko Mas Anggra ngono naik Mas Anggra. Jaturi Karo ngeluari nadar kupat luar. nadar kayak kali senang piring patang abang wau di anu. Tapi sepat. Loh, bacan. Boleh tuh dugi mriki. Oh, alah lawancak Mas Anggra. Masa Mas Anggra? Alhamdulillah. Mik Lah kok aku, Cak? Dal kene dal. Kok aku iki? Dal, acara Saduk Jotos malam hari ini mempertemukan yaitu Mas Mondol dan Mas Anggra. Ya, Saduk Jotos. Moh, Mas. Moh aku, Cak. Lah, nyapa? Keplinge ra karuan mengkilap blerengan aku. Tenanan, saestu. Saestu tenanan. Blereng aku. Masa blereng? Nggih. Aku dhewe yo blereng. Nek jenengan ketutupan aku, Pak. Tak tutupi ngene rakyat aku. Oh. Gini sini. Aja gelem Mas Anggra mayah kaya dirubung uler. Selamat malam Mas Anggra. Nggih, sugeng dalu Mas Sigit. Nggih, mengke nembang kan ora kita satu kudu harus nembang wong nyatane. Sithik mawon nggih. Oh, kathah mboten napa-napa sing nanggap sampe. Mangke sing ningali iki langsung balik omah sedaya mangke. Mboten napa-napa. Mboten Kanca-kanca sing do ngonten mah nggih stase do. Nggih, terus recang-recang influencer sing TikTok-e lagi viral-viralnya tadi datang. Oh Nggih, nggih. langsung diundang. Jangan lupa follow TikToknya Rakago. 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 Nganune piye mau jingle mau Rakago iki? Nggih, password-e niku mosok leh. Mosok lah. Mosok leh. Ame bareng-bareng. Password-e Rakago mosok leh. Muni mosok leh mandese ra karuan. Muni mosok leh ababe jan. Brel. Niki nyanyi riyen apa ngluwari kupat nadar riyen? Luar. Nek sanjange niku nyanyi riyen. Oh nyanyi Oh, riyen. Nyanyi riyen. ngoten. Larase pelok Pak Wit. Lagune Denok. Wah, ini Gandulane. dudu. Genduk Denok. Salah kabeh. Oh, niki Mbak Niken dados Mas Anggra niki sing nadar rek kagungan putra Nggih. nanggap sampean. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wow, kita sudah ngevlog ya Mas. Wah, tidak lewat mukbang semua Mukbang. kita Mas Sigit. Termasuk Oh. Mas Sigit niki wow. Saya lontong tuyuan. Saya apa Bisi, mau nggih. angel jenenge ae. Apa? Panganan Jepang wangel jenenge. Apa Mas? Mang? Silgor to. Sushi. Sushi. Oh, Sushi. sushi. Namanya Mbak Susi teng mriki wonten. Nggih, sushi. Tadi saya mukbang bakgor, Basgor. basgor. Bakso goreng. Iya. Iya. Nat. Mas Sigit napa wong Mas Sigit? Lontong Lontong tuyuan. toyohan. Pokoknya isine maem-maem terus ya Mas. Jadi men ngonten kula dikabari Mas ditelepon. Nggih. Kita kok rodok niku ben singset sithik Men Mas. men gayeng ngoten. Nggih, mangke ditukani mamah. Pripun? Nek mam ora iso alus sanjange. Oh, ngoten. Mama kan wonge rada alusan nek sanjange ngono. Laras percaya. Sami kalih kula. Kula ki bangsa halus kok. Kanca-kanca TikToker Sigit Channel jangan lupa follow juga channelnya Mas Anggra Rakago. Nggih. Lagune Denok nggih. Nggih, Mas Sigit. Oke. Nanti ini dipotong-potong dimasukkan channel Rakago ya. Nggih. Ambil dari Sigit Channel boleh bebas. Oh, saestu. Nggih. Lagune niku kagem putra mawon, Mas Sigit. Mergo niku ceritane ngudang anak. Nggih ngudang putra. Lah nek ibuke nompun dikudangi terus. Oh. Ibuke nek isinane nggih muni tukol niku. Kalera umum. Makal. Di MC ini Cak Yudo, di MC ini. Oke. Baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, malam hari ini bersama dengan Cakra Ningrat Indonesia, rajanya musik segala macam musik ada di sini. Yuk kita sambut bersama-sama penampilan dari Mbak Niken Salindri yang akan berduet dengan Mas Raka. Go! Waduh, Sok leh. Oh iya, Mas Anggra channelnya Rakago. Yuk coba Denok Mas, yuk. Mosok lah. Ada Mbak Niken Salindri dan Mas Anggra. Ngaren.
aku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu Mbak Niken Mangsi ngukir indah bagusmu kaya cahya suci mungkin bisa entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku pisan neh Mas Sagrap nurindah bagusmu kaya cahya suci mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Luar biasa, tepuk tangan untuk Mas Rakago, Mas Anggra. Ponplok kempon keturutan. Hebat, keturutan. Niki Titi Wancine ngeluari nadar. Kuat luar. Siap. Pundi-pundi karena properti. Monggo. Bu Ratih diaturi tindak mriki napa? Nggih, monggo. Kang Mas Kaleng Mas, kaleng Papa. Papa anu. Papa Mama. Garba. Nggih. Nggih. Garba. Turuk. Iya. Istri Mas, istrinya. Kalau istrinya sampai Mas. Papa. Mbak Bulan monggo karo Mas. Karo Dik Rasat sisan. Disampirke mari terang ngambirke. Sing sayo sing rukun kalolo. Di mana istri? Mbak Ini Mbak. momen yang luar biasa, bisa diabadikan nanti, bisa untuk anak putu nanti biar nggih. Monggo Pak Purwono Kenang-kenangan. berikut adidal Pak Purwono. Nggih, menika. Monggo punya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para sederek, para bapak ibu ingkang sami lenggah mirsani ringgit wasucal nemong wekdal sakedap malah kepara nyuwun donga pangestunipun. Mbak Niken menika Mas Anggra kalian Mbak Wulan duk rikala semanten nggadahi ujar menawi dipun paringi momongan badhe ngrawuhaken panjenengan. Pramila Titi Wanci menika nyuwun pitulungan Mas Anggra kalian Mbak Niken buka kupat luar monggo menika. Dipun asta rumiyin Mas Anggra kalian Mbak Niken. Para bapak ibu monggo kula panjenengan sedaya paring pandonga kanthi waosan Fatihah. Al-Fatihah. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Mas Sigit Dalem Pak. nyuwun pangapunten kula nyuwun idi pangestu ugi nyuwun idi
Nggih. Dalu menika Mbak Niken paring pandonga nandharipun Mas Anggra. Monggo. Matur sembah nuwun kagem Mas Anggra sampun nimbali kula kalian Mbak Wulan, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, mugi-mugi selamat donya akhirat, mugi-mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi kagem adik sinten niki? Rasad yang ke 1 tahun pas nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dados bocah sing soleh. Amin. Amin. Sampun matur suwun. Nggih, matur nuwun. Ki wali matul Pandonganipun kitan, sedaya. Mbak. Yang wali matul kitan jenengan ucapne sekaligus Mas Alfiano. Mas Alfiano, nggih Mas Alfiano menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Panjang Amin. umur sehat selalu. Yang penting Amin. pinter sekolahnya. Amin. Amin. Monggo mereka. Para Bapak Ibu ingkang sami mirsani ingkang sami rawuh, mugi-mugi sak sampunipun kabuka kupat luar sedaya ujub nandharipun Mas Anggra mugi kalis ing rubeda mawingking anggenipun gesang bebrayan tansah gemah ripah boten wonten reridu menapa-menapa. Amin. Amin, Allahumma amin. amin. Matur nuwun pandonganipun. Monggo iki foto sesarengan ya Cahayu. Pangapunten Pak MC, momen spesial monggo dipun abadikan mumpung keluarga besar Ibu Ratih dan Bapak Kahar dalu punika wonten pepanggung mengke saged nyanyi utawa joget bersama kalian keluarga. Wah. Monggo kula namung derek Pak Kahar, Bu Ratih kalian Mas Anggra, Mas Raka. Monggo kula mboten saged mboten matur-matur. Monggo mangke Kamera sae depan mangke. awas berarti. 3, 2, 1. Oke, tambah lagi Mas. Ya. Dihitungi ping 100. Dihitung mundur ya. Oke, nggih. Ya. Siap, nggih. Aduh. Sampun? Wonten panjenengan Mas Yuda. Ada permintaan lagu mungkin biar joget bersama keluarga napa? Wonten Kusuma Wijaya. Oh. Lestari, Jalaning Tresno, Negara Angin, Puspitanala. Pak wakeh. Mbak Niken iki lembur langsung niki. Kedap. Nggih, sedaya sampun Momen spesial, lampahan saking momen kula spesial. nyuwun pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung datang Pak Sigit, monggo. Nggih, pripun Bu? Oh, nggih. Matur nuwun Bu, sukses selalu Mas Anggra. Besok karo ngevlog saya diajak nek makan-makan ya. Mangan kok ngevloge. Nggih sukses. Enggak juga. Nggih sami-sami. Oh niki permintaan dari Mas Anggra. Pripun Mas Anggra? Napa? Joget sedaya teng mriki? Loh, monggo ndak apa-apa. Mosok nggih? Boleh, Oh, saged asal Nggih. Mama. Mas teng mriki mawon Mas Raka. Mas Raka. Masyarakat di sini no Mas masyarakat. Raka. Nggih. Mas Raka. Teng mriki. Monggo Ibu teng inggil rumiyin, Ibu teng inggil rumiyin. Mama. Napa Mbak Rak? Mas. Oh Mas. Sisan Mas Raka badhe matur. Oh nggih. Monggo Mas Raka. Nggih. Nggih. Di Grimbi Pak Pito ya men mboten sepi Pak. Tapi kok malah jagongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah. Yang saya hormati kedua orang tua saya, Eyang Ratih dan Mbah Kong, serta Mbah Nung dari Kudus, Ibu dari Kudus. Sembah bekti kula amargi kula riyen eling niki waktu Om Anggrang rawuhipun Gus Idam waktu wonten Rembang. Nggih, kunci rejeki, lancare rejeki niku saking restu kalih tiyang sepuh. Kalih Papa, Mama, kalih Mbah Nung, sembah bekti kula. Terus selanjutnya untuk tamu undangan yang lain, untuk keluarga besar dari Tasman Muryati, kula ngucapaken sugeng rawuh kalih rencang-rencang sugeng rawuh. Nggih, terus wonten kathah rencang rasa saudara juga nggih
dari Kalimantan Pangkalan Bun kemarin menemani Dek Wino sudah 1 minggu di Pati menemani sunat. Alhamdulillah matur sembah nuwun rawuhipun di Kota Pati, di Kota Rembang. Terus ada juga dari kawan-kawan, ada Pak Denny dari Lamongan, bahkan tadi dari Kediri ada rawuh, dari Nganjuk, dari Tulungagung, rencang-rencang Jawa Timuran dari Surabaya nggih kathah rawuh. Kula matur suwun rawuhipun nggih mugi-mugi mangke nek wangsul nggih mbot kondur mboten wonten malangan suatu napa pun. Amin. Salajengipun mohon doa restu untuk Ananda Vino. Semoga Ananda Vino menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi bangsa, agama, lan negara. Amin. Amin. Setunggal malih Pak, wonten malih niki nyuwun sewu untuk kula matur suwun angsal sponsor dari Rokok 68. Nggih, dia Rokok 68 itu dari Pasuruan. Make rokokipun make dibagike muslim nggih. Untuk rencang-rencang terus make sisane nggih nek wonten sing kersa rokok nggih make dibagike secukupe. Nggih. Nyuwun pangapunten rokok niku mboten diparingi cukai karena pemasarannya wonten daerah Sumatera. Jadi untuk kalangan sendiri. Siap. Matur sembah nuwun untuk Rokok 68 semoga lancar. Amin. Terus salajengipun setunggal malih dari Gajah Baru Audio. Nggih kemarin dari Pak Arif matur sembah nuwun. Tiba-tiba niku dipasang nah busi kula pokoknya Mas niki kula pasang sak penerangane kabeh kula sak krune ampun dipikir pokoknya kula tak support sampai selesai. Matur sembah nuwun dan Pak Arif Luar biasa. Gajah Audio. Nggih, mekaten saking kula. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Mas Anggra? Sampun cekap. Sampun, oh iya. Nggih matur nuwun Sembah sanget. nuwun, Matur sanget. Ibu nderekaken sehat seger waras panjang umur. Bahagia sayanipun nggih Mas. Nggih. Siap. Oh nggih. Hebat. Wah nggih. Coba kene sak mendel, Mbak Niken. Mbak Niken. Wis luar sing dadi nadare penjaripun Mas Anggra. Nggih, pun luar. Danyang wis ra nagih utang, wali ra nagih janji. Nggih. Wis luar. Amin. Wis kari nemu padang, kari nemu lancar rezekinipun keluarga besar panjenenganipun Ibu Ratih Bapak Kohar. Pak Kahar. Kahar nggih Pak Kahar. Nggih monggo Puspita Nalori napa Kusuma Wijari nderek Mbak pelok nggih. dibawani Cak Yuda ya iso bawa, Nggih. Mondol ya iso bawa. Siap. Napa? Pamintaku. Mondol. Nimasitose. Terima kasih untuk konco-konco Cakraning Rat Fans Club CFC. CFC luar biasa. Dari Rembang, Mantap. dari Bojonegoro, Rawuh. Nggih. Udus Mas Utomo. Udus. Nggih. Mas Utomo wis ora tau absen Terus. Kali salam. Atut runtut tansah reruntungan. CFC hadir juga salam untuk Ina dari NS. Lebih Ina NS. Ina. NS kini kan Salindri. Oh, ele ra ketok ele. Oh jeneng asline lho Eka gitu Lina. Oh, klambi silian. Ing sarina saweh ngene. Mbak Niken pilih Puspita Nalori napa Kusuma Wijaya nderek? Puspita. Puspita Nalori. Puspita kembang nolo ati, kembange ati. Kembange ati. Siap. Datan ginggang sarambute. Carna-carna susukna rasane ben-ben Ben tak karepe ngono. Wis diomah ngomong nek suara rambut to. Datan ginggang sarambut. Wah,
Ngono. Ora nganggo datan kinggang sarambut tok. Ngono. Sarambut tok kuwi lah. Datan kinggang sarambut. Alah. Orang gawe tok. Dari Pak Egit nganggo. Datan kinggang sarambut. Hup. Paham. Jawa hup ora? Iya. Datan kinggang sarambut. Langsung ya Pak Anggo, nek gak malah muni hup engko. Lah iya. Apal aku karo mandol iki. Heeh. Hup. Oh Kok iso Ora ditajuk? iso. Lamun adoh caketing ati. Nanan. Yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu mak suarane. Pindha mimi hamintuna hayu nimas bareng ana tepi wajib. Bener pisan wis bener. Saiki wis karo ora nganggo bek ya. Wis bener Pak saiki iki. Wis apal kok. Apal. Sida asih braya. Raknol. Rik lu guru anda teko. Dang tong. Situasi Braya. dan Braya. angel juara Brian Braya. Sing dimainke iki berane. Dadi berane iki diolor, ditakrek, ditolor. Ah ya apik behane. Bra no lho Bang Braya. Bener tak peni rumusnya sing dolanan berane sukses. Heeh. Dikira gak kok guri jebule kok ngarep. Wis pitonolon iki. Oke. Pos pitanolo. Biasane pos pitonolon nek penari latar cilik ngene biasane. Hah? Penari latar cilik. Sapa? Mas ana. Lho, Oh anu ta? Mas Jagat ta? itu biasane. Oh Mas Jagat biasane nek Lah iya. Jare pengen foto karo Mbak Niken. Iki nganu Ayo. iki sing anak kula nomor 3. Nggih. ayo Mas Jagat, Mas Jagat. Joget gak? Mas Jagat ayo. Ayo Mas Jagat. Isi Joget karo Lagune Puspitanolo ya. Dampingi Mbak Niken. Ah. Dampingi kok